Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi in syaa'a ja'ala laka khairan min dzalika jannatin tajri min tahtihal anharu wa ja'al laka qusura. Bal kadzdzabu bis sa'ati wa a'tadna liman kadzdzaba bis sa'ati sa'ira. Tabaraka maha berkah. Taka saro tegese akeh banget apa khairu wa apa kaapiane Allah. Allah iku sinten alladzi rupane zat. Insya'a sing nalikane ngersakno sapa Allah taala ja'ala moko gawe sapa Allah laka kedhi sira Muhammad khairan ing barang sing luwih apik min dzalika dibanding sing dikarepno kufar, dibanding sing dikarepno wong kafir. Ailadi tegese perkara qaluhu kang ucapno sapa wong kafir hu ing ma minal kanji saking kowe iku duwe gedung wal bustani lan perkebunan. Allah iku zat sing setiap saat ngekeki kowe Muhammad barang sing luwih apik rupane jannatin iku pira-pira swarga atau pertamanan tajri kang lumaku mintah dia sing ngisore jannat palan haru pira-pira sungai di dunya ing dalam dunya. Li anahu krana satene Allah taala iku syaa iku ngersakno sapa Allah ayu tiyahu ing ento maringi sapa Allah ing nabi ya hayo ing jannat tapi fil akhirati ing dalam akhirat. Wa ya'alan gawe sapa Allah taala bil jasmi kelan jazm. Wa ya'al laka maring sira Muhammad kusuron ing pira-pira gedung enten lan maneh. Wa fi qira'atin ing siji qira'ah huruf iklan rafa wa ya'al laka kusura. Istinafan hale dadi istinaf. Bal kadzdzabu balik mendustakan sapa kufar bisa ati kelan anane kiamat, ail kiamat itu tegese kiamat. Wa a'tadna lan nyediakno ingsun. Liman kedhi wong kadzdzaba kang mendustakan sapa man bisa ati kelan kiamat tak sediakno sairon ing neraka sing banget bakare. Naron tegese geni musak arotan kang banget napa melelehkannya banget oleh ngobong mustad datan tegese banget. Idza ra'athum nalikane ngerti apa narhum ing kufar. Ketika nar iku ndelok kufar, iki kados dianggep diakal min makanin sange panggonan baidin kang adoh. Sami mongko padha krungu sapa kufar lah maring nar tahuyun ing swara sing gemuruh. Hulyanan to hilyanan tegese umuk banget kalhotbani kok dene banget emosine. Idza ghuliyan nalikane napa gemuruh apa sadru dadane wong menal hodopi saking muring-muring. Wa zafiran lan swara sing banter sing gak enak jenenge zafir. Banter ra enak jenenge zafir. Sotan tegese swara sadidan kang banget. Au sima utaghayudi utawa maknane teng rungokno muring-muringen neraka iku maknane ru'yatu tegese delok ning ikilah taghayyud wa ilmuhu lan ngerti ning taghayyud maksude yo ngerti neraka iku kaya ngerti emosine neraka. Wa idza ulkulan nalikane den tumibakno sapa kufar minha saking nar makanan ing tempat doyikon kang rupek doyikon bitasdidi lan tasdid doyikon wa tafifi lan takwif doyikon bi ayu doyako gambar asna den paringi rupek sapa alihi ngatasé makan wa minha te dawu minha iku halu makanan dadi hal sing lafat makanan li annahu karena sak temene iki fil asli dalam asline sifatun dadi sifat lagu kedhe lafat makan. Mukarronina tur den buwi kabeh den napa cancang kabeh musaffadin tegese den blenggu kabeh. Qatkurinat teman-teman den blenggokno jumiat tegese den blenggokno apa idim tangane wong ila anaki maring gulune wong. Kados tiyang nang di penjara tangane dakok dhuwure gulu di cancang fil ahlal ing dalam pira-pira tali. Wa tasdidu te tasdid li taksiri krana aki blenggu. Maksudnya mukarronin dibelenggu ndi wae. Semua sisi awake dibelenggu. Kono ora enak, mboten rokok ora enak. Nang rasa mlebu wis ora enak. Sawarwan ra enak kok dileboni. Pokoke jenengan ngaji mbek kula kudu tambah seneng mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula nak ngaji sederhana iki. Artosipun ngaten, niku rungokno ten. Ben ke roh rasane dadi wong alim niku. Ngeten teman-teman. Sampeyan nak bayangno Quran hadis iku bayangno ning hukum sosial. Mungkin terus sampean sesuai untuk barokah Sayyidina Ali. Terus ngeten misalnya. Sampean di Jakarta, nggak ada sanak, nggak ada kadang, nggak ada keluarga. Kemudian ada orang yang menunjukkan jalan.
arah Bandara Soekarno-Hatta itu ke sana, jalan yang benar itu ke sana. Dan orang itu tidak minta upah. Kamu jangan ke timur, nanti bahaya, di situ banyak begal, banyak masalah. Jika Anda terus menuju bandara, terus ternyata itu benar. Dan ke timur memang betul bahaya, ada begal, ada apa. Tentu kalau kamu egois itu ya sudah pergi saja. Tapi kalau Anda ada egois, akan mensifati betapa baiknya orang ini karena sudah menunjukkan apa? Jalan. Dan itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita diberitahu arah jalan neraka itu begini, arah surga itu begini. Makanya saya ketika baca hadis Miftahul Jannah la ilaha illallah kula nangis. Nangis saya adalah kuncine swarga iku mek Kanjeng Nabi diduduhno. Kuncine neraka ora. Lha kok ora dikuncine wong mlebu barang lha apa? Jadi ini bagus, berita bagus, kita ini tidak megang kuncinya neraka. Dua sama dua ora kodho kula ora roh. Tapi ini berita baik kan, kita kuncinya surga dikasih tahu. Kuncinya neraka. Bahkan pintu surga kita dikasih tahu, jumlahnya 8. Bagi orang yang wudhu setelah itu baca ini silahkan masuk dari pintu mana saja. Yang tukang poso lewat Babir Royan, khusus orang puasa ini. Itu banyak sekali, jadi kuncinya kita dikasih, jalannya juga dikasih. Kita tidak pernah diberitahu kunci apa? Leung ramo kunci ini kok mlebu barang itu. Tapi ana sing cangkem elek. Oh, mergo bukaan kabeh. Dadi ra usah pintu. Wah, ya perkara. Oh, kok pesimis. Jadi oh iku bukaan, on time bukaan tapi ora usah napa? Pintu. Ora usah kunci. Lah iya sampeyan ya ora usah kunci mergo ora usah apa? Pintu. Wah, ana iki yo bludas-bludus. Tapi paling tidak kan caranya mlebu neraka itu kita ora ana carane kan karena enggak diberitahu Kanjeng Nabi. Tapi cara mlebu swarga dikasih tahu. Gampang. Wong Nabi nak cara mlebu swarga itu gampang. Sama tak dudono hadis sahih itu gampang banget. Rohima anfun summa rohima anfun summa rohima anfun. Oh dasar irung elek wong Arab pun adarane sing dinyek kok irung. Wong si celaka, wong sinten ya Rasulullah? Orang yang menemukan salah satu bapak ibunya atau keduanya. Kemudian orang itu tidak masuk nopo swarga. Jadi aneh. Dia tanggo yatim mlebu swarga ya aneh. Di bapak ibu atau salah siji orang mlebu swarga. Aneh. Karena ini kesempatan tiket kita ke surga. Nyabari judise ibu, nggih salah pahame wong tua itu swarga. Jadi gampang untuk masuk swarga. Masalah yatim ngedawe Nabi ana wa kafilul yatim kahate ini fil jannah. Saya dan yang rumah kafil ini. Anak yatim kahate ini napa? Jadi sekian cara. Oh nak ra iso kabeh turu. Ini cara terakhir. Ini hati sokan. Nak ra iso kabeh dari Imam Ghazali sebenarnya ibadah zaman akhir itu paling apik itu turu. Ketika Nabi ditanya, kalau saya tidak bisa berbuat baik, tu ini dal hajatil malhuf. Pokoknya wong sing butuh tulung kuwi. Nak mboten saged kula dhewe melarat. Terakhir Nabi dawuh takufu syarra ka'anin nas fa innaha sadaqatun minka ala nafsik. Sementing aja nyalai wong. Jadi Imam Ghazali ora nyalai wong ya turu nih. Melek ngrasani komentar. Turu. Lan kula nanti cerita bolak-balik ana wali tukang tahajud, tukang ibadah bareng takok pangeran Gusti kula swargane mbek sapa jebule ditudono wong tukang turu. Perkarane turune iku diniati ben berbuat macam-macam turu. Tapi ya akhirnya yang ninggal kewajiban, waya anak bojone beto nafkah tinggal turu. Ya perkara. Tapi Sufyan Ats-Tsauri ngendikan, nek ana polisi kok turu. Riyen polisi ku ya nakal niki cerita riyen. Saiki ya rontok. Ya ana sing akal sing ora mulai riyen macam-macam. Saroti nak terjemahane polisi syurta. Nek ana polisi turu dolim, kok mbok gugah, iku sing gugah kena karak. Mergo nak melek mari polahe akeh. Iku dari sebenarnya suri contohnya iku nek ana syurta iku polisi askar anak. Iku nakal-nakal iku nak turu mbok gugah, iku ora oleh perkarane. Gara-gara Sufyan Ats-Tsauri mangkel dibantah turune wong alim ku ibadah. Terus ana ulama sing luwih nakal. Wah, turune wong dolim ya ibadah. Lah piye kok ibadah? Ya dene ra dolim bedak turu iku. Mane ben turu wae. Lah ibadah kan loro kan? Nglakoni perintah ninggal lelek. Lah wong dolim ninggal lelek bedak. Mulane kena ngrasa dolim ben ibadah ya turu wae. Perkara dengan turu enggak berbuat dolim. Mulane
Akeh wong turu ngipi ketemu Nabi, kesarane ibadah paling hebat ngono. Turu, mangane turu dikon donga. Allah bismika wa dzatu jambi wa bismika napa arfa pondunga. Sampeyan apal donga turu? Kesunatane turu napa mawon? Wudu. Pirang nggih? Terus miring gawe wong mati. Pirang nggih? Go turu niku sakral. Terus donga. Nak donga sing paling sempurna ngene iki. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai'al habi wa nawa munazilat tawrati wal injili wal qur'an a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhudun bi nasiyatiha. Ya hafal ana hafal, ora hafal ya. Antal awalu falaysa qablaka syai' wa antal akhiru falaysa ba'daka syai' wa antal dhahiru falaysa dunaka syai' wa antal ba'dinu falaysa fawqaka syai'. Terus ikdi anatin wa akhrina minal faqr. Terus maca ayat kursi, itu nak sekali mati syahid. Saya dulu itu sebelum usul ya janggal. Kenapa Nabi sering ngendikan resepno wong turu. Terus kalau mati itu mati syahid. Orang yang mau tidur baca ayat kursi mati syahid, baca muawwidzatain mati syahid. Dulu saya itu janggal. Sekarang saya percaya, karena satu-satunya pencegahan kriminal kita adalah saat kita tidur. Sing darani taat mesti loro, nglakoni perintah ninggal maksiat. Ini ninggal maksiat itu paling efektif. Ayo ke melek kadang ngrasani wong, ora mbok rasani wong liwat elek, wong elek. Dadi nek ora mripate ya atine. Terus bojo liwat elek, mosok wong di bojo ngene. Lha melek wis repot. Ora wong ayu syahwat ya dosa, ora wong elek ngenyek. Selama ini kiai-kiai kan dari wong ayu dari wedi syahwat. Terus wong elek ya ora kalah dosa, ngenyek wong rongos ya dosa. Berarti ora wong ayu wong elek dosane akeh ndi? Bapak cara kula, nek wong ayu dosane syahwat, nek wong elek dosane ngenyek. Kenal wong sugih toma, kenal wong elek ninja. Paham? Rawan. Jadi melek itu maksiat ya. Nah, mulane turu ibadah. Sekali ke bener turu, nak mati nopo? Syahid. Kalau saat ini bener. Kenapa Nabi itu kalau turu ngipi wahyu? Ulama nak ngipi ketemu Nabi, man ro'ani fil manam faqat ro'ani haqqan. Kok turu efektif tenan. Ya tirune turu kan gak ngono mangan wareg, glegeken turu. Iku gak Islamik plus. Gak iso turu golek mie ayam ben wareg nak mareg. Iso turu. Wah, itu semarkai niku. Saya itu kalau sholat sama mau tidur itu doa saya masih panjang kalau mau tidur. Karena tak anggap turu persiapan mati. Jadi kalau nanti apal donga turu sing model pun kalau apa. Saya paham gitu. Terus niki ben sampean ngerti. Terus zaman akhir itu sok ben Dewi Imam Ghazali ana walawal zaman turuwe termasuk ibadah. Kena layak manul jalis jalisah. Tiap wong jagongan itu mesti ana dosane. Dosa itu macam-macam, paling populer yang ngerasani. Dosa paling populer hibah ngerasani. Lah sing ngrasani iku ya sing ngrungokno ya dosa, ngrasani kok repot. Sing ngrasani dosa sing ngrungokno dosa. Mergo penikmat ngrasani. Ya repot. Tapi ngrasani ora iso dilangi iku apik. Jadi kalau nanti maca teng kitab-kitab wali, Tabaqatul Auliya. Pokoke pangeran nek dikersa iku barno, aja bantah. Hukume rungokno tapi sunahe ya barno. Misale ngeten. Ana lonte utawa maling iku ada dirasan-rasanan. Rasane tetep dosa. Tapi umpama ana wong kok gak lonte gak ana sing ngrasani, maling ora ana ngrasani, ora ana jerah. Dadi ya sapike wong demenan ya ana sing ngrasani ben jatuh. Tapi ngrasani ya tetep dosa. Tapi ora ana ngrasani ya repot. Kok wong saleh mbek wong dolim ora ana gosipe. Dadi melanjare. Wong ora usah dadi pangeran barno, ada pangeran kersane ku barno wae. Artinya begini ya. Allah kan ngancam wong sing berbuat elek, misalnya taruh saja selingkuh atau maling atau oplosan. Itu mesti untuk lahum fid dunya khizyun, ning dunyane ya ino. Inane mati ini dicibir orang. Wah mati pas oplosan, pas zina, mati pas gini-gini. Harus dicaci maki supaya jadi khizyun, jadi kehinaan. Tapi mencaci maki juga haram. Tapi kira sama elok sing lakoni saged. Dadi kiai iku mbok ora roh tapi ya roh. Ora repot to. Paham nih kalau maksud? Sama setuju juga untuk dalam dirasani. Setuju kan harus setuju biar jadi hukuman dia. Anak malah jadi jerani. Saya kira sama melok. Lagi ya Gus. Ya biasa orang malah jadi pangeran rasa malah ada keputusan bareng.
Nah, ini yang bedani kula mbek jenengan, iki bedani manusa mbek pangeran ngoten. Dadi kula nate maca teng kitab wali pangeran kadung pinter, ora usah mbok tiru. Dadi sumur ku nak gedhi ku pecerene gedhe. Pecerene ku mambu. Cara mriki napa to? Jemberan. Tapi pangeran iso ngelola peceren. Ditanduri mawar ya wangi, ditanduri serai ya wangi, padahal peceren. Engko iwak ning ngono, kuman ning ngono ya subur. Dikeki welut ya dipangan ya enak. Ditanduri wit serai mawar ya tetep wangi. Nak manusa ora iso barang elek dikelola apik, apa pangeran? Iso. Bariku dadi rabu. Ngene wong diharamno mangan taek. Taeke manusa, taeke ruhin dipangan haram. Tapi pangeran iso ngelola dipangan pitik dadi sembelih halal. Wis ngono tok ruwet. Lah mangan daging pitik iku apa daging? Materine. Taek kan. Umpama materi dadekno harame pitik ra iwak pitik. Haram. Ora ono ulama darani iwak pitik haram. Lha iku contoh pintere pangeran. Jadi yo ngarepno taek, tapi kok nek pengen ngalalo dipangan pitik terus pitike dipangan opo? Mo. Mane kalau nanti tangleti, Gus hukumnya mangan set itu piye? Misalnya ono teknologi set itu gizine akeh hukumnya piye? Ya haram. Ya supaya halal piye? Ya makan lele terus makan gue. Iku wis padha wae mangan set. Lah carane peceran suci piye gampang tanduri wit serai, mbok tanduri apa? Mbok serene ya ora najis ono ulama sing darani nek ditandur ning peceran iku serene najis ono dikarane ulama sabar. Lah ya malane dari Abu Nu'aim al-Asbahani geman niru pangeran. Pangeran kadung pinter, barang elek iso dikelola dadi apik. Lah kowe ora pinter iki elek iki apik nang pangeran. Lha iku maknane khairihi wa syarrihi inna wa elek apik kok pangeran. Tapi pangeran iso ngelola barang. Barang elek iso dikelola dadi apik. Ku pangeran. Nah kowe ora iso. Paham ya malane iman iso khairihi wa syarrihi minallah. Jadi ini prospek yang lebih swarga kita orang roh kuncine neraka tapi roh kuncine swarga. Tapi orang mau seneng. Macam orang lagi itu mendefinisi bukaan terbuka. Ya repot. Tapi kalau jamin yang momen bun neraka niku gampang. Napa liwate niku gampang. Mun ngandel kula. Terus sebagian riwayat ngendikane fa innan nar lam takul athara sujud. Neraka mletene ngono iku ora bakal mangan bekase napa sujud. Dan itu ada ulama yang menafsirkan sujud itu sebenarnya mlebu neraka lain bathukmu ora bakal kobong. Kira ora takok carane ngelola pangeran piye wong neraka kok awake kabeh kobong bathuke ora kobong. Tenanan kok takok. Nak takok kok pangeran jawab kita praktekno. Malah repot, kira ora takok. Paham ya ora usah napa? Takok. Itu tunggale ana wong kok saged, Gus. Teng neraka niku wong kejet-kejet kok eling pangeran. Kulo ki nate dibantah tiyang. Maksudnya kan wonten tiyang ning neraka wis koyo ngono larane cek niyahanan yamanan kok saged dalam keadaan sakit kok iso wiridan yahanan yamanan. Iki kulo jawab, mestine ki yo janggal wong panase neraka ngono kok ora mati. Kalau nuruti janggal kita juga janggal. Kenapa sepanas itu kok tidak mati? Lah nek wis wali tenan, ki ora rasane dadi wali. Ki nek wis wali tenan ya padha kuwi janggal mek urip mem saiki. Wong ora melok nyawa, ora melok ngatur kok iso urip. Sebab apa kok urip ta? Sebab diparingi urip ki ora iso mesti sebab kulo nyawa, nyawane sapa? Wong ora melok gawe ngaku duwe, tuku kapan? Lha ya duwe ku syaratnya kan untuk hibah utawa jual beli. Nek kowe untuk hibah kok pengiran kapan kamu untuk lisensi nak berhak ngaku nyawamu? Jual beli kapan Anda belinya? Kok kowe jujug de nyawa sebab piye? Ora ora ngerti-ngerti urip. Padha aku yo ngerti-ngerti kan bun neraka yo ora ora. Padha ora ora. Mulane la haula wala quwata illa billah. Mulane wong sing sadar zaman ning dunya iku bergantung Allah sebenarnya ora bakal mlebu neraka. Mergo la haula wala quwata illa billah kanzun min kunuzil arsy. Dadi wong sing lafal la ilaha illallah padha karo gawa gudange aras. Logikane gampang. Zaman ning dunya wong sing lafadzno iku berarti wis ora ngrasa di kekuatan, ora duwe kekuatan urip, ora di kekuatan go mati. Kulo lah kepen mati ora iso nak wayahe. Omongane wong goblok kok coba tiru. Wah, nek bar mangan turu ku gampang. Nak gampang ayo turu saiki. Detik ini juga iso. Ora iso. Lho gampang gak kalau ngangkat HP ya gampang, angkat aduno. Nak turu muni gampang bicarane. Agen ki turu saiki.
Jenenge gampang kan setiap saat bisa nopo dilakukan. Nah, ternyata manusia ya ora iso. Lha iku wong alim, dadi wong alim wong paling sadar dari awal la haula wala quwata illa billah. Ane sampeyan nak wiridan sing tenanan, aja jumlahe tok sing akeh. Lah nak la haula wala quwata illa billah kanjeng min kundil arsi, berarti gak manggon neraka. Mosok gedung miaras manggon apa? Neraka. Berarti ini poin lagi betapa gampangnya masuk swarga. Kuncine wis duwe, gudange wis duwe. Penak pun. Dadi nek kon malaikat malik, "Hen mlebu neraka, delok kuncimu." Lho niki kunci swarga, ndak bisa, saya ada. Oh, iki ora usah kunci kan. Wah, ya repot. Wah, iki ora usah apa? Kunci. Iki nek kon mlebu neraka kan tak warai. Malaikat malik kula mboten-mboten apa? Kuncine. Dadi mboten saged kula mlebu neraka. Kula namung beto kunci swarga. Di malaikat malik pinter iki ora usah kunci. Kon rokok nak rawang dolim kok ada wis emosi terus dijupuk. Dadi napa neraka niku gak ada api-api sing siap njupuk wong kafir. Napa istilah intoliku ila dzilling di salati syu'ab la dzalili wa la yughni minal lahab innaha tarmi bi syararin kal qasar ka'annahu jimalatun sufar. Dadi malaikat iku apa neraka iku duwe pijaran-pijaran api sing saking emosine lepas saka iduke dadi bus munggah. Iku sampeyan golek wong kafir. Alhamdulillah barokah kalimat tauhid kita ora termasuk wong sing diburu napa neraka. Alhamdulillah lah ora duwe napa kun. Tapi masalahe mesti liwat. Lah liwat tak sampean liwat siratal mustaqim, lha apa liwat barang umat Nabi sing mboten nate dukun, sing ra nganti khayal niku sampeyan mlebu swargane miber, dadi gak usah ngliwati napa neraka. Jadi ada 70.000 umat Nabi, waduh 70.000 ini sakniki pun sithik. Dari sekian miliar umat Nabi itu kan ada 70 alfan min ummati yadkhuluna al-jannah bi ghairi hisab. Niku ngliwati neraka kalbartil khotib dan Nabi koyo kilat. Nah niku hum layak tahun sing ora tau. Pokoke kuncine sing ora tau dukun. Yo ora tau tatoyur sale keceblokan napa jenenge? Cicak. Wah berarti ana musibah. Oh iku neraka, ora oleh tatoyur. Wes pokoke nek keceblokan cicak, oh gak lincah cicak. Oh cicak setruk ceblok dhewe. Oh tadi kula lagi balik bar ngaji malah dijajal pangeran keceblokan cicak. Nggih kadang ya kula nggih menungso kadang ngopo bener omongane Jawa. Tapi sesuk bojoku sering tak omong, oh cicak hati-hati. Nganti ceblok berarti mboten apa? Paham ya, mulai saiki nek ana cicak ceblok anggap ae cicak mboten apa? Hati-hati, kalau cicak lara setruk dadi spontan. Mergo sekali tato jero ora bakal mlebu swarga biwiri napa? Cicak. Sampai lunga ae. Nek ra sida mergo ora duwe dhuwit malah apik, aja kok perkara ora cicak ceblok terus ora sida napa? Lah pangeran duwe seneng. Nek ora sida lunga, mboten gadah dhuwit malah gampang. Malah apa? Tapi nek mergo ana cicak ceblok hum layak tawun wala yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Terus niku tiang-tiang sing ku swarga kudu bisa. Ngendikane ulama muga-muga 70.000 niku boten adat permanen tapi saking banyaknya jumlah itu. Jadi kemungkinan kita masuk itu tinggi sekali, sangat-sangat tinggi. Zaman akhir mun belum ngaji mun kondang. Kalau dene swarga niku kurang penduduk, terus niku peluang kita masuk. Kelirune swarga mesti tok karo kula. Mesti tok kelirune swarga. Ketika neraka dipenuhi kalian pangeran diisi makhluk-makhluk mulai manusa ditakoki pangeran. Ya manaqulu li jahannam halim talati. He neraka kowe jek nggon. Fataqulu hal min basid. Ditambahi nggih purun. Lah swarga ku anggere wis ra cukup ditakoki pangeran pun Gusti iku sing perkara niku sing cara swarga kena dinego niku. Neraka iku wis wong akeh lan takoki pangeran niku jek yo tambah. Swarga lagi sithik lah semuni. Cukup. Iku piye swarga kok ngono karepku kan tak. Karepku diwalik kan lho maksude. Neraka nek ditakoki muni apa? Cukup, nek swarga muni. Kurang, tapi ra iso tedire semua. Ya tapi nek wong mukmin insyaallah dituruti pangeran proposale nopo dituruti. Tapi jelas nase pangeran ya manaku di jahannam halim talati wa taqulu hal masih. Di hari ketika neraka tak takoki halim talati neraka wis beb wa taqulu
hal min masih. Kalau siap nopo ditambah. Ketok gak bek-bek ya neraka. Nang bek nang wis ngoten. Ora iso. Swarga. Akhirnya swarga kurang penduduk. Bareng kurang penduduk awake pangeran digawekno makhluk anyar sing ngebeki swarga. Sajane usul kita kan ya sing neraka-neraka iku dientasi ya. Tapi insyaallah kita ora ngalami niku. Mergi ngeten nggih tak terangno hadis sok ndak se ekstrem itu. Keliru aduh. Kalau kiai menerangkan kayak saya itu keliru. Enggak se-ekstrim itu. Ketika Nabi ngendikan akhir ba'dan nar. Nanti yang di neraka itu dimasukkan surga itu berapa? Mingkuli alfin wahidun. Pokoknya setiap 1000 orang itu satu yang menjadi ahli jannah. Jadi 1 banding 1000. Ketika sahabat pesimis, kalau gitu kita ini berat ya Rasulullah masuk surga. Terus Nabi ngendikan, kamu jangan bilang demikian. Allah di makhluk sing liyane kuwe yaiku Ya'jud wa Ma'jud bekecil macam-macam. Jadi 1 banding 1000 itu tidak hanya kita dan manusia, tapi ngelebono Ya'jud. Padahal jumlahnya miliaran Ya'jud. Jadi kue sebenarnya berebut swarga itu saingannya Ya'jud Ma'jud. Sing ora bakal soleh. Jadi enteng kan saingan wong-wong. Jadi bagus lah. Jadi masa depan kita masih bagus lah, masih. Jadi makanya ini penting ngaji ulama. Jadi enggak se-ekstrim itu, tidak 1 banding 1000 manusia itu repot karena mereka potensi soleh kan. Ternyata persaingan kita mbek napa? Ya'jud Ma'jud Azazil itu udah orang kiai Jawa bekecil bahasa Arab napa? Azazil. Jadi wadin min warati saran tim Azazil itu napa? Bekecil. Padahal Ya'jud Ma'jud itu miliaran sebenarnya. Ya potong budi saniki ra ros pokoke miliaran jumlah Ya'jud hatta idza futihat Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabi. Paham itu terus gampang lah insyaallah swarga niku gampang. Wis mantep mawon, saya yakin iftahul jannah napa la ilaha illallah maqala la ilaha illallah mukhlishan biha qalbu dakhalal. Wa idza ulqu minha makanan dhayiqan muqarranina da'u hunalika subura. Da'u moko bengok-bengok sapa ahlun nar hunalika ing dalem kono-kono panggonan suburon kelawan donga sing ndadekno kerusakan itu halakan tesi donga dik niku ngalami kerusakan. Fayuqalu moko den ucapno lahum kedhi kufar pengene latatul yaum. Latat wojo mona jenengan anut kula mawon iki. Kula nu percaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ora bakal bodho. Senajan to dawuhe kadang ora masuk akal. Pokoke iman mawon. Lah wong neraka panase ngono. Dadi ini teng hadis sahih. Saya pastikan hadis ini sahih. Neraka panase ngono. Nabi ku crito betapa panase neraka. Ternyata Nabi ngendikane gampang. Fattakun nar walau bisik kitamrotin. Wa illa fa bi kalimatin thayyibah. Wis neraka iku gampang, lawanan mbek sedekah senajan to sak separone kur. Jadi itu Nabi ngendikan pas nyeritaan neraka. Fattaqun nar walau bisik kita merotin. Jadi ternyata neraka sing liyane kono iku mudah dilawan dengan sedekah. Perkarane ora salah jalur. Mun rumono niki, kula nu mun mikir suwi masalah niki. Kula analogikna. Saya misalnya tukang sulap, iki rumono utawa ora tukang sulap. Aku iku gawe boto, ya rumono tenan iki, gawe boto. Jobong boto panas banget iki. Ngerti sampean jobong boto? Panas banget. Kira-kira rugen cemplung kono mateng. Mateng. Enggak iki rumono tenan boten guyu. Kemudian rugen enggak bisa bayangkan, nah aku kecemplung ning jobong boto mesti mati. Dan dia bayangno dikasih air banyak pun ndak mati. Saking gedene jobong boto di gamane disiram ke banyu sak tong rong tong tidak napa mati. Kowe goblok tak berpikir ngono jare didinali. Kuncinya masuk ndak ini kan karena kita di jalur itu apa ndak? Misalnya jobong botol karena diusir, mungkin nggak jobong botol berapa meter persegi? Gak misalnya, konten 10 meter persegi, benar? 4 ya. Betul jauh misalnya 5 meter persegi. 5 meter persegi. Kita potensi kecemplung itu 1 karena di jalur itu. Sekali tidak di jalur itu kan tidak ada ketakutan itu. Nah, orang yang sedekah sing sanut perintah pangeran itu sudah tidak di jalur situ. Jadi dia tidak perlu khawatir kecemplung, tidak di jalur situ. Khawatir kecemplung kan dia di jalur itu, sekali tidak di jalur itu. Jadi ojo oleh mikir mosok kurma separuh iso mateni
Neraka goblok nek mikir ngono ya ora mungkin kurma separo mati. Wong nek wis seneng sedekah, artine sing jalure pangeran berarti gak di jalur kejatuhan mau, paham? Paham sing kula maksud. Jadi sausé kula pikir suwi maknane Nabi, neraka lawanan mbek sujud. Kowe sujud ning api ya tetep panas, tapi kowe sekali sujud artinya gak di jalur itu, gak di lintasan itu. Jadi kan nek wedi kecemplung ning jobong ya aja parek-parek kono, kok malah jagongan ning kono. Lah jagongan iku sing mari wa kuntum ala safa hufratim sing mari ala safa jurufin haren ya arek Fanharofi. Wis ngerti neraka jagongane gak inguk delok. Jadi berpengalaman. Maksudnya neraka itu gampang, lawan dengan kamu jangan di jalur situ, yaitu ihdinas siratal mustaqim. Kamu tambah di siratal mustaqim, tambah menjauhi jalur yang mengarah ke neraka. Paham tidak? Paham ya? Lah termasuk ngaji, itu jalurnya gak jalur neraka. Mulane mantep ae ngaji wis gak jalur neraka, man salah katori kon yalta misufil man sahala wa la katori kon ilal. Kene linge wis bener. Lah soal niat gitu dari bojo bareng nggo sepuro ngono ae sebab bangsa niat ra bener-bener wis sepuro. Tapi wis bener. Jadi melawan neraka itu paling efektif ngendikane Nabi, kamu jangan di jalur situ. Ojo kok bayangno neraka kok dipateni ambek sak kerat kurma ya ora iso. Maksudnya penting gak ning jalure. Lah selama ini kita malah tertarik di jalur neraka. Jalur neraka itu mudah dilalui, mudah dihindari. Fattaqun nar walau bisik kita. Mesti kowe nek wis sedekah, nek wis seneng apik, berarti Anda menghindari jalur neraka. Wong ngendikane Nabi ketika sedekah dikekno ning wong miskin, ngendikane Nabi. Sedurunge tumiba ning fakir miskin, wis tumiba ning Allah, terus dirumat Allah nganti gedene kaya gunung Uhud. Kemudian dikenang jadi amalem nganti doa sunat. Iku ya mungkin perkarane jobong geni iki mau, rungokno nggih, jobong geni iki mau dikelola mbek wong. Terus wong iki nentokno di sing dilebokno mbek ora. Lah kuncine piye? Ya kuncine kanut panduan wong iki cung kena aja parek-parek kene, iki aja parek-parek kene, berarti gak mlebu neraka. Nah, neraka itu dikelola pangeran. Nah, pangeran sering ngendikan, "Kowe aja parek-parek ning kene, iki nak dolan aja parek-parek kene." Berarti kita dijauhkan dari neraka. Mulane ana wong cerita neraka, wah neraka panase 70.000 panase geni. Dunya semua macam-macam. Sayyidina Ali liwat dipisoi. Wailah jancuk wong. Dadi kiai kok jancuke ngono. Nyifati neraka kok serune ngono. Atak jizu anwas makhlukin mislah. Watan sal khaliqan. Cek gobloke kowe lha opo nyifatin neraka serune ngono. Sifate wae sing ngelola neraka rupane Allah. Angger kowe gak ning kono anut pangeran gak ning kono. Cek seneng ambek bakas neraka. Ora bakas sing gawe neraka. Artine ngene lho, kowe nyifatin neraka dahsyat iku gunane apa? Neraka iku musakharah, neraka iku makhluk sing diatur. Di mana sing ngatur Allah Subhanahu wa taala gawe aturan wong nek wis lomo iku waduh kon neraka, wong nek sujud. Dadi kira usah nyifati serune. Jadi saiki ana jobong boto, kowe ora kepengin ra kobong, ora kecemplung ya ora usah parek-parek kono. Aja malah nyifati. Apine panas, iki kekuatan panas sekian hari. Bahan bakar iki amen mbok tiliki wae ya kepleset suwe. Ora usah inceng nak paham ya. Wis tinggal ngono wae. Mulane dulani ala amalin yuqarribuni minal jannah wa yubaiduni. Maksudnya nak neraka wis bahaya didoyo aja dienggo delok. Delokan. Lha kowe seneng delok neraka iku. Paham ya terus sampe nak sujud anggap bae liwat jalur non neraka. Nak sedekah berarti jalure non neraka. Golek ilmu di jalure non napa? Neraka. Gampang kan? Ya golek swarga iku gampang. Di agama iku gampang mboten ruwet. Jadi 1:1000 itu termasuk nglebokno Ya'juj Ma'juj. Muga-muga Ya'juj Ma'juj ini populasinya tinggi sekali. Itu nak nganti do kabeh repot itu karena nanti perbandingannya. Wah repot. Do kabeh kan perbandingannya tambah kecil. Itu muga-muga Ya'juj Ma'juj itu tambah akeh terus gede dadi neraka cepet bek. Nah nanti akeh lah tapi cili-cili yo repot. Padahal Ya'juj Ma'juj jarine nopo? Gede-gede. Pemana jenenge dajal jarene kupinge kena go turu-turukan. Waduh, gede banget. Mohon wae jenengan ngandel kula. Dadi riyen Kanjeng Nabi sering ditangani sahabat
dulani ala amalin yuqarribuni minal jannah wa yubaiduni minan nar. Nabi yang disebut halal kecil termasuk imatatul adza anitore, misalnya ada barang ri ganggu ning dalan sampean singkirno, sesuatu yang ganggu orang mukmin sampean singkirno niku pun dadekno mlebu napa swarga. Jadi gampang. Jadi wonten teng ngene hadis sahih niku ana wong lanang wis swarga gak diamal apa-apa, mondene utawa ana wit rubuh ning dalan terus diketok disingkirno ben wong mukmin iso liwat. Niku ndadekno mlebu napa swarga. Wonten tiyang setengah nakal nonton ana asu ngelesi dene ngerti lesu bareng diombeni mlebu napa swarga. Tapi agama ora iso mbok mafhum, ya mau. Nek agama apa ngromeni asu sitok gajarane ngono nak ngrumat 100. Mulane agama ku yo repot. Ora dimafhum dadi goblok. Dimafhum ora lho hadis iku sokeh lho, wong rumah asu sitok mlebu swarga sokeh. Tapi aja mbok mafhum. Kalau satu saja bisa surga. Apalagi yo tekan Nabi contohnya kabeh hadis asu ngene ngono ora wedhus. Hadis ning kitab sampean asu ta wedhus? Asu to? Wonten sing wedhus. Mau tok ta wedhus. Agama wis. Sing agama wis ngene. Tapi ra di rumah kok contone ketemu ning dalan. Ya saya padha aku gak rumah Gus ngenteni ketemu ning dalan 100 sak rumah kabeh padha wae. Sembo alam. Enak ning Jawa sing sakral kucing. Mobil itu nabrak wong kadang rapati wedi nakal-nakal. Nabrak kucing. Paham dados kula baleni malih ya. Bener Sayyidina Ali, kowe nek wedi neraka, aja nyifati neraka, ya nyifati sing gawe. Nek sing gawe iki ngatur kowe didokno ya berarti didokno. Padahal sing gawe neraka rupane Allah niku ngekeki dalan carane kita adoh saking neraka. Disebut apa ihdinas siratal mustaqim. Niku mumpun ngadoh. Mumpun ngadoh nganti ra neraka. Mane nek terbang sing dhuwur, dadi ora kena wau, pas neraka emosi niku mboten ora radius ketangkep. Terbang dek-dekan pas neraka wow napa innaha tarmi bisyararin kal qasar. Dadi pecahane neraka mbulate mendhuwur lah berapa puluh kilo. Nak terbang dek-dekan kan ya kesaut. Ati kesaut perkara. Ka'annahu jimalatun sufar. Jadi terbang sing radius aman apa. Nggih kaya pesawat lah 30 kilo lah. Berarti 3.000 napa? 30.000 napa? Kaki mun aman niku insyaallah mun aman. Da'au hunalika tubura la tatul yauma. La tatu aja bengok-bengok sira al yauma ing dalem iki dina tuburon lan bengokan wahidan kang siji. Wat ulan bengok-bengok sira kabeh tuburon kang kelawan bengokan kasiron kang akeh. Ka'adzabikum kaya dene siksa sira kabeh. Kula terus nang cerita neraka panjenengan boten pati wedi dados ngeten nggih kula niku ngertos ngaji. Niki kuwi lingan. Dawuh Sayyidina Ali saaki-aki ayat fatakun nar iku jek akeh ayat fatakuni ya ulil albab. Nek pancen duwe akal wedi mbek pangeran. Ya wedi neraka iku disebut Quran tapi jarang. Sing sering disebut wedi pangeran. Mergo pangeran sing ngelola neraka. Artinya kalau pangeran ngersakno kowe ora ning jalur neraka berarti adoh banget sangka neraka. Neraka mbok wedeni ku lha apa neraka iku makhluk. Ketika gak diinstruksekno pangeran mangan kowe ora doyan kowe. Padahal Allah wis ngekeki jalur iki jalur neraka iki. Dan neraka itu mudah dihindari tadi. Ittaqun nar walau bisik kitamro. Sebagian riwayat la tahkirun najaratun tijaratiya walau firsana satin. Pokoke sementing ku sedekah, terus sujud, terus nglafadzno la ilaha illallah la haula wala quwata illa billah. Kena anut sing dipandu pangeran, berarti tambah anut, tambah ngeduwi jalur napa? Jalur napa? Tapi nek sampean ra anut, ya mau wis taqabbal wa minna minkum. Dadi gampang. Lah niku wonten seorang cucune Nabi, putrine Ja'far Shadiq, jenenge Aisyah As-Siddiqah, putrine Ja'far Shadiq. Iku nak ndonga ngancam pangeran nganti ngaten, saking senenge, saking imane. Ya Allah, jika saya nanti masuk neraka, maka kalimat la ilaha illallah tak eret-eret ing neraka. Terus malaikat-malaikat tak maki-maki. Iki lho ana kalimat sakral ngene kok dilebokno neraka. Piye tanggung jawab, Bang? Jadi nanti gamane ku neraka kok ape ditantang. Kowe neraka ya gaweane Allah, aku ya gaweane Allah. Kowe wani ngobong kalimat la ilaha. Mesti rawani neraka.
Mulane ngendikane Nabi neraka ora wani ngobong asar sujud. Lan ora wani ora usah mareki aja jajal sih. Lho kowe misale tinju mek tisen rawani milih jajal apa menghindar? Lah iya nek neraka ora wani ora usah ngobong kowe langsung menghindar. Wong ora wani kok jajal. Lah kula muga-muga neraka ora wani, aja kok jajal barang. Lan neraka kandhane iku nek ora wani la ilaha ora usah jajal mlebokno ahli la ilaha illallah. Kula baleni malih ya. Neraka ora wani la ilaha illallah, berarti ora usah jajal. Nek jajal berarti rodok wani. Kalimat iki ora pantes diobong ning neraka. Omale tiyang-tiyang sing beto Quran, hamalatil Quran. Iku riyen kula nate cerita teng mriki. Surat Tabarok niku surat sing yoga wong sanga disiksa kubur. Suatu saat surat Tabarok diapal wong dolim. Dolim fasik tapi apal Tabarok lanyah. Lanyah tenan. Nganti mati kuwi jak apa? Bareng ape diduduki mungkar nakir sesuai prosedur mergo dekne nakal surat Tabarok gak trimo. Bantah-bantah. Walhasil wong iya tetap dibandemi mbek mungkar nakir. Jare Kiai Jawa digodho. Ora tau roh kok muni godho ora ya ora. Mbok godho mbok pecut sing roh sapa? Tapi ora ono sing muni pedang, kabeh muni godho, pecut. Mbok kok pilihane mboten apa? Pedang. Wah, iki Jawa ora rowan tapi penak enak ngomong wis. Gua aku dhewe kadang kula bagian dari kiai, kadang ora ora sanate tapi sanut ngono ae ora ora. Modho ora ro. Enggak tak sampean tau krungu gak nak nutuki ini nganggo pedang mboten. Enggak jare nganggo apa? Godho. Ora ro. Dari malaikat Israfil gak ada pecut. Bledek ku pecute malaikat. Ya mbok ora ro. Mbok ora tertarik pedang malaikat. Terus ora aku kudu nyiksa wong iki. Terus surat Tabarok bilang, ana fi jawfi aku iki ning jero ndekne wis dadi darah daginge ndekne. Ndekne iku apal aku. Kena nutuk aku mesti kena aku. Nak nutuk ndekne kena aku. Akhirnya walhasil bareng bantah-bantahan. Ana kalamu wa, aku iki kalamu wa. Kowe nak wani aku gak sopan. Aku iki kalamu wa. Akhirnya malaikat mungkar nakir gak wani. Bareng gak wani tapi ndekne diutus Allah nyiksa iku prosedur. Yo saiki matur pangeran. Bareng matur pangeran, malaikat Mekah disalahno. Kowe iku malaikat kok goblok. Wong karuan ana surat Tabarok kok mbok siksa. Tapi tiyang niki nakal. Tiyang niki nakal, tiyang niki to. Ya tapi masalahnya nggo kalamku, rupane apa surat Tabarok matur pangeran. Gusti, jika orang ini tetap engkau siksa lewat malaikat mungkar nakir niki, saya hapuskan min kalamika. Aku ora dadi kalamuka mboten patheken gampang dari Jawa. Akhirnya terus surat Tabarok dikatakan surat waqiah, surat munjiah, surat yang menyelamatkan orang dari siksa kubur. Tapi syaratnya apal nganti mati. Masalahnya nek jatah disiksa kene ngono ku ya lali. Masalah perkarane kan iku. Dadi wong hafal Quran ora bakal mlebu neraka, tapi nek jatah mlebu lah ape mati. Lali. Jeng ben dites pengiran. Bareng dites sebat but ora karuan. Padahal zaman dunya sing mane lanyah. Tapi delalah iku nek ape mati ya lali nek jatah-jatah. Padahal tes-tesane iku nganti mati eling. Mane kok cuma PD patemaan tok sampeyan iki ana tes kedua, dites pangeran. Tes pangeran sebati ini wa akhiri wal asri ya. Wati ini wati itu nuju wa tawassul bil haqqi wa tawassul bis sabr perkara akhir illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Ora pala gum ajru tapi lawa wa tawassul bil haqqi wa tawassul bis sabr. Oh, itu Jibril paling tersinggung. Ini saya nurunkan tidak begitu. Tambah semangat nyeksa. Oh, ini berani merubah Quran apa sih antum? Ngomong ya asline bulet agak ingkar Rasulullah dan faidam komitun. Wajahe tak tudung yo komitun meneh. Serawan lho. Serawan tersinggung malaikat-malaikat. Ada sampean minimal kula suwun nggih kanca-kanca sing hafal Quran minimal lu nate setor pangeran fi salat mung teng dunya. Nah kula pun nate niki kula tahadus sik teman-teman. Wis pisan-pisan Pak. Mosok kowe ngapalno Quran bolak-balik semaan khatam tahu setor pangeran pisan mboten nate. Pisan-pisan Pak. Kula riyen nate jajal 6 bulan. Bae satu hari itu 2 lembar setengah. Nak kula lali kula baleni, nggih lali kula baleni nganti bener fi salat. Di sampean tak critani ora usah tersinggung urusane. Setoran Quran yang pangeran niku kabeh ku fi salat. Niku tradisine Nabi para sahabat. Nganti ana zaman akhir jenenge dersan Quran niku ora fi salat.
Tapi kunane kuno, nak sampeyan kepengen sing ijek asli. Senajan tuh pisan-pisan tok lakon iku nak jenenge deresan Quran apa? Salat. Mulane ya ajual muzammil qumil laila illa qalila. Kon salat. Nisfahu awingkus minhu qalila. Auzid alaihi wa rattilil Qur'ana tartila. Jadi anggere jenenge tartilan Quran iku dhisik kunane kuno mesti fis salat. Mulai itu sono sebagian kiai ngelakoni tartilan tiga terawih. Mereka jempunane kuno zaman Nabi nggak maca Quran tilawah niku di sholat. Laliane sholat itu Quran dipraktekno. Maksudnya amalia, tapi nak niat geresan itu fisik. Mulane pakete Quran niku ya ayyuhal muzammil billahi la ilaha qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila. Auzid alaihi wa rattilil Qur'ana. Nah, terus Nabi praktekno. Ketika meraktekno ya Quran ku fi sholat. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil laili wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatum minal ladzina sak terus alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna fadlah wa akharuna yaquluna faqra'u ma tayassara minal Quran. Jadi angger Quran diwaca fi sholat. Terus masyhur ge Sidina Utsman angger bengi khataman Quran fi sholat. Terus nah imam kita Imam Syafi'i yang berdalu khataman Quran fi sholat. Jadi yang bermaca Quran tilawah itu fi sholat. Lah teng zaman akhir kula pesan teng kanca-kanca sing hafal Quran senajan to pisan ku nate. Dhewean kesunatane ora usah dadi imam, nggih dhewean teng omah napa teng kamar. Ya nek pas bojo ora ngamuk lah pokoke pas kondisi apik. Nek bojo kamu ya prai, pokoke kondusif kudu kondusif. Aja menang-menang istiqomah tapi ora kondusif. Ora apik, pokoke sing pas apa? Kalau nanti jajal itu hampir 6 bulan, 1 hari 2 lembar setengah. Kalau nggak paham saya ulang. Kalau saya lupa ya tak ulang. Kalau nggak paham ya saya ulang. Imam Syafi'i itu nggak paham Quran itu hanya 2, lafaz dasar sampai kabudut nggak paham. Cara ini saya itu memahami semua hurufnya Quran kecuali 2, termasuk dasar. Maknanya dasar itu apa? Quran orang mati jadi macam. Ya semua ulama mesti ada yang nggak paham 1, 2 tapi ini gue orang. Nah, kalau nanti saya kira paham, bahasa itu. Nanti saya ini juga paham. Padahal kalau nggak paham, secara tafsir saya paham, tapi secara iku kersane pangeran dia kalau nggak paham. Maksudnya ulama nggak paham, betul nggak paham jenengan gitu. Itu nggak paham dia. Nah, cara prosedur tafsir paham dia. Tapi dia tidak paham. Andikan soal pangeran, aku yakin maknanya demikian. Contoh gampang yang dialami Imam Ghazali. Dia pas baca ayat itu, limanil mulkul yaum lillahil wahidil. Dia itu nangis. Ya Allah, ini cibiran dari engkau. Masa saya memahami bahwa engkau punya kerajaan ini ngenteni jenengan teng akhirat. Ayat itu zahirnya kan nanti orang-orang di akhirat itu ditanya Allah, sekarang kerajaan milik siapa? Terus mereka sadar lillahil wahidil. Bukankah ya Allah saya paham bahwa ini kerajaan milikmu mulai sekarang. Saya tidak nunggu akhirat untuk memahami ini. Betapa bodohnya kita kalau memahami ini nunggu nopo di akhirat. Dan pemahaman itu pula yang dipahamkan Abu Qasim Al-Junaidi, Abu Yazid Al-Bustami. Kenapa kita takut neraka? Kenapa kita takut Allah ngenteni akhirat? Allah yang mulai saiki kok wedine sok ben. Kita ini kan mukmin yang pecundang. Sampai kok ditenan ketemu pangeran nak jemben teng akhirat. Kuwatire dilebokno neraka. Lha kok Allah ya tersinggung dong anakku saiki kok wedeni. Sesuk. Lha cara sampean Allah ana saiki to ora? Saiki kan wis wujud kan? Tapi wedimu sok ben. Dadi kowe mukmin aneh, wong yakin Allah wujud saiki wedine. Sok ben. Lah iku Quran mung bener jare Imam Ghazali. Ora maca Quran iku piye? Kok wedine cek wong Allah wujud saiki, mulai dhisik nganti saiki, nganti sok ben, tapi wedine sok ben. Mane nek wedi pangeran itu mulai saiki. Lha iku maksude ayat Allahu nazzala ahsanal hadisi kita bermutasyabiham masaniya taqwa sa'iru min hujurudil ladina yakhshawna rabbahum. Utawa dimaksud wa ya tuliyat alihim ayatu zadatuhum imana. Dadi nek wong mukmin iku zikir Allah wajilat qulubuhum. Disebut Allah wis wedi wajilat qulubuhum. Mergo nek wedimu sok ben dilebokno neraka gara-gara wong wujude wis mulai saiki kok wedine. Mane kapan-kapan wis dilatih mulai sesuk dilatih. Gusti kula tak latihan wedi jenengan mulai saniki. Dadi sok ben ning akhirat wis ora usah di briefing ulang mergo wis niku wis wedi napa? Paham gitu. Terus maknane wedi neraka niku ngeduwi dalane ora kok malah njajal kepengin ro.
Iku anggere sampean sekali gak ning lintasan neraka nggih pun adoh saking neraka. Berarti men yuqarribuni minal jannah wa yubaiduni minan nar. Mulane dungane Kanjeng Nabi teng Sayyidah Aisyah kan kula nyuwun ngamal sing marekno swarga ngedono saking neraka. Wau dubika kula nyuwun bawreksa saking semua ngamal sing menjauhkan dari surga, mendekatkan ke neraka. Bon kula terusno. La tasul yawma tubura wa khitawat usuburon katira. Kul ngucap sira Muhammad azalika. Ana ta te mungkon-mungkon kabeh ilmu guru tikse barang kang disebut minal waidi sange ancaman. Wa sifatin nari lan sifatin neraka khirun duwe api. Am jannatul khuldi utawa swarga abadi allati kamu ida kang den janjeni sapa al muttaquna pira-pira sing takwa. Wida tegese den janjeni ha ing aljannah sapa al muttaquna pira-pira sing takwa. Dadi wong takwa iku bakal dijanjeni mesti mlebu swarga. Kanat ana apa jannah lahum gede wong sing takwa fi ilmihi ta'ala ing dalem ta'ala iku jazaan dadi piwales sawaban tegese dadi piwales wa masiron lan dadi nggon bali marjian tegese nggon bali. Lah wong takwa nggih kelas-kelasan nggih. Wong Islam mesti takwa sangka sirik, tapi ora mesti takwa sangka dosa. Kula baleni bali. Semua ulama ijma wong Islam mesti takwa. Tapi nembe wedi saking sirik, tapi kadang mboten wedi saking maksiat. Tapi masalahnya saiki agak ana kelompok sing nganggep wong Islam kuwi jek sirik. Lha iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mbon sampean anut kula mawon, anut umume ulama. Ora mungkin jenengan di penyakit sirik ora mungkin. Mbon sampean masih sering ning kuburan lah, senengake lah ora mungkin di penyakit sirik. Logikane gampang, paling wong senengake wong nganggur, wis biasa wae. Logikane itu ndak masuk akal. Kulo mun bolak-balik fatwa. Wong kafir 70 tahun, mbah 80 tahun, terus jadi Islam mergo nglafadzno napa? La ilaha illallah. Masa dengan kalimat yang sama kita menjadi musyrik? Mosok gara-gara ning kuburan, gara-gara nyepi, gara-gara nglakoni ruwatan la ilaha illallah terus jadi syirik. Bagaimana mungkin satu kalimat yang kafir puluhan tahun jadi mukmin, saya orang mukmin yang sama menjadi syirik dengan kalimat yang sama hanya karena salah tempat. Misalnya ini kuburan. Lu soalnya setuju ziarah kubur, monggo itu hak masing-masing, orang setuju ziarah, orang sing ora. Tapi saya pastikan kalau sampai salah itu sampai syirik itu ndak. Karena kita min ahli la ilaha. Leung kafir tengek wae nang nglafadzno la ilaha dadi mukmin. Saiki mukmin di kalimat la ilaha illallah darani. Terus kafire kok ndi? Sebabnya kafir itu. Lah paling banter ya darani bid'ah atau nganggur atau apa lah terserah pokoke sing ringan-ringan lah pokoke sing ora. Ya pokoke sing ringan-ringan. Ya pancen nganggur tenan to. Misale pegawai negeri Senin-Senin ora bakal loro kuburan. Tapi ning kuburan iki macam-macam. Lah anak arang-arang ibadah. Tapi kan tentang ziarah kubur berlebihan itu ya salah. Kowe kudu seneng ziarah, tapi aja berlebihan. Pokoke bangsa berlebihan mesti elek. Kecuali untuk badi malah apik hitung-hitungane jelas. Kan mergawe jadi jelas aturannya sampai jelas. Nyata nih kalau didono tentang hadis sahih, kalau saya kebetulan istiqomah baca sahih Muslim tiap hari. Selain dulu pernah saya hafalkan juga saya mulang, jadi ingat betul. Kanjeng Nabi nu pas sepuh-sepuh niku sering diutus Allah. Sama nak ngaji teng Baqi, nak badhe teng Baqi ra wonten babu Jibril. Napa babu napa? Jibril itu dulu tempat jagungane Kanjeng Nabi mek malaikat napa? Jibril, Mahbatu Jibril. Kalau masuk Baqi itu kan ada pintu napa? Jibril. Itu Nabi datang, malaikat Jibril datang di rumahnya Nabi. Ini hadis sahih tentang Muslim. Kata Jibril, "Ya Muhammad, kamu diperintahkan Allah anta dia ahlal Baqi wa tusallima alaihi." Kamu diperintahkan Allah datang ke Baqi. Saya ulang lagi, datang ke Baqi dan kirim salam. Artinya kita tidak bisa mentang-mentang tak Fatihah itu omah yo tok. Lah nek padha-padha ngono Nabi kan bantah Jibril, ngapain harus ke sana? Tak Fatihah dari sini kan cukup. Perintahnya itu kamu datang dan memberi, itu hadis sahih. Jika kamu tidak bisa ngelah, guruku ora usah tak rawuhi kok waduh tak Fatihah teko alumni elek. Sekali-kali yo teko. Tahun pisan, tarung tahun pisan. Tapi nek kula sampeyan mati ra seneng jenengan tekani. Niku khusus nek kula khusus. Jangan ngono khusus kula misal jenengan mati ora seneng ditilik rugen. Wong pun yakin, ayo yakin, jadi rasa ziarah itu aman, aman. Tapi nggak bisa kamu ngelak Fatihah atau Umat. Bukti ini Nabi diutus teko tengguti, rawuh tengguti, waktu salimah ali.
Karena Jibril itu jagongannya di kamarnya Nabi, walhasil Nabi itu keluar. Aisyah, ini cerita mas, macam nek wong wedok itu yo kacau yo. Aisyah pikirannya itu cemburu. Biasanya Nabi itu nenggone selontongan dalam ilmu sholat kok iki hilang. Fahamalat lil ghirah. Aku itu cemburu koyo ghirah Nisa. Akhirnya Nabi dibuntuti Aisyah. Mulane cemburu ya penting kok barang elek terus dadi nabi. Barang dicemburoni Aisyah, khawatir Nabi malam jatahe Aisyah, tegene Zainab napa tegene Maimunah kok Aisyah cemburu. Ternyata Nabi mengarah ke Baqi. Ketika untuk Baqi masuk pintu gerbang jagungan Mbak Jibril terus Nabi masuk itu napa assalamualaikum warahmatullahi mukminin wa inna insyaallah bikum sampai Nabi terus akhirnya kalmuat diilah Nabi pidato ngendikan kayak orang yang wadiah, orang yang pamitan. Akhirnya walhasil bareng Nabi ada sawat ya sakses itu semacam napa bayangan Nabi janggal itu sapa. Akhirnya dikejar Nabi ternyata itu Aisyah. Aisyah ditakoi, ya Aisyah, kamu harus jujur sama saya. Kenapa kamu buntuti saya? Aisyah jawab, saya ini terdorong oleh rasa cemburu. Jangan-jangan engkau ke istri yang lain. Jadi Nabi, masa kamu ngira Allah dan Rasul itu yakin, maksudnya yakin, masa aku suloyo? Ya tidak ngira, cuma cemburu mawon. Nah, tapi baru kayak Aisyah cemburu itu, riwayat Nabi ngelafat mau apa itu sama Sayyidah Aisyah. Kode ini kerungu Nabi ngendikan assalamualaikum warahmatullahi mukminin wa inna insyaallah bikum. Makanya orang Wahabi pun tidak mengkiri itu karena memang itu hadis sahih di Muslim. Lah yang tidak ada hadisnya pada kuburan golek ake. Iku ora ono hadise, nah niku kangelan. Sing bela Allah ya kangelan. Pemene golek cebloke keris. Lah iku sing bela kangelan. Kalau sekedar ziarah kubur golek dalil aja gampang. Tenan golek ake. Lah golek ake ning pasar. Malah gampang jelas golek ake kok ning kok. Dari nek pasar ramandi, nek kuburan mandi, nek kuburan malah dibodohi, ditanam dukune terus dikon njupuk ngono. Dukune pintere ra karuan ngakali. Padahal kok sing percaya klenek niku termasuk ora swarga biwiri napa. Jadi Nabi badhe kabudut itu berkali-kali teng Baqi, terus berkali-kali teng kene pundi niku Uhud. Kal muwassilil ahya. Itu intinya itu memang jelas tentang riwayat niku antak dia ahlul Baqi ada kitab antak dia kamu yang datang. Makanya sekali-kali juga datang ke kuburan. Dan itu Wahabi pun percaya karena itu hadis. Cuma terus beda dengan kita kan. Lo coba kalau Wahabi tidak percaya kenapa di Uhud itu dibangun sekian fasilitas untuk orang menziarahi Sayyid Hamzah dan itu difasilitasi Wahabi. Nah yang beda dengan kita Wahabi wanti wong depro. Wah, terus lugu suwi mimpin tahlil, Wahabi ra setuju. Saya tidak tahu dak setujunya apa ketertiban. Nah, misalnya nih gue daerah mriko nggak diulahi kaji macet kan. Tiap KBIH depro dewe-dewe sak jam. Wah, Mekah Madinah. Macet. Nah, ziarah wali songo sak jam, mosok ziarah Nabi sak jam. Mesti 5 jam. Nah, sampai Madinah macet total. Gara-gara tiap KBIH mimpin tahlil. Orang nak malaikat tersinggung. Misalnya Nabi sebutkan Allah maghfir lahu wa afi. Dari malaikat, itu jelas di sepuro kok ambil tuh nggak nolenya uang. Ya uang kok nguyai segorong. Saya Hamzah aku mlebu swarga binasil Quran, binasil sunnah. Musayyidu syuhada. Mbok dongakno kowe sing ra jelas swargane. Lah iku nak saya Hamzah kok tersinggung. Oh ngenyek uang apa dibutuhkan? Malah masalah kan? Kowe dongakno saya Hamzah itu sopan tang lama. Lha nek kecuali kowe wong alim nak donga diakali kula ki nate dongakno saya Hamzah tak akali. Lho Gus dadi nanti kok dongakno. Lah aku donga ngene tok. Allahumma ali darajatihi wa itali lan barakati Gusti derajate hai sampe dhuwurno. Mungkin susuke kena kula. Jadi aku ora ndongakno di sepuro, terus sepuro ngenyak wong karo mati sahid itu di sepuro. Wis tak akali kalau donga itu butuh diakali kan ini nak nganti gak mau ndongakno tersinggung. Malah repot kan. Jadi paham ya terus ngendikane Nabi kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur ala fazuruha fa innaha tudzakkirukumul akhirah.
Aku dhisik tau nglarang ziarah kubur, tapi ki saiki ziarah ben eling akhirat. Tapi nak keseringan eling bati, paham ge lha iku susuro bedane eling akhirat mbek eling napa bati. Nak tak bis utamene, wah iki rong bis malah samene. Lha iku ora ngene iku, ziarah sing dimaksud Nabi ora ngene iku. Ziarah iku sunat ngelingno mati. Lah kula dari ulama jujur ngeten iki ora kepentingan, soalnya ngomong. Tapi kowe ngarang mung bati ya ora oleh yo mergae dan anak bojo. Dosa ben nentang ngono iku. Ya ora oleh. Lho hukume mergawe ku apik ta lek. Mas, ya hukume apik. Ora oleh bodoni ini. Ya nak bodoni ora jujur. Mohon percaya jenengan iki biasa mawon roh donya biasa. Penting ngeduwi keng neraka. Carane gini wae. Terus senajan to sedekah sithik tapi diniati nurut perintah Allah berarti Anda menjauh dari api neraka. Gampang. Ya mergo neraka ora bakal wani mangan kalimat thayyibah, ya ora bakal wani mangan kalam Allah. Dadi mun dijamin. Mane syafaate Quran iku bahkan wong ora sempat mlebu neraka. Dadi ngendikane ulama-ulama syafaate Nabi ngentas wong saka neraka, tapi nek syafaate Quran nolak wong saka mlebu neraka. Dadi nek kowe seneng Quran, seneng Nabi wis sempurna, tambah doh kon neraka. Ya tapi mun nak jatahe neraka lali iku perkara. Lali gitu. Nanti kalau suwun, mbok pisano, kalau suwun kanca-kanca sing hafal Quran, mbok pisano, iku tau khataman pas sholat. Mergo iku sing kuwarit ning Quran jenenge tilawah iku fis. Dadi qumil laila illa qalila niswahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil Qur'ana tartila. Jadi Quran wajib diwaca tartil iku fis sholat mergo setor mbek bengi. Nak ora paham bali. Lah misale sampean wis yakin gak paham ya aja baleni, agak hatam-hatam. Lah nek ulama kan ora paham siji loro, lah nek ulama ora paham kabeh. Lah ora paham kabeh niati tilawah. Nah kanjeng Nabi di bulan baleni masyhur kanjeng Nabi keur maca ayat iki di bulan baleni iku sing apa? In tu'adzibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Bulan. Nah Sayyidah Aisyah yang di bulan baleni ayat niki Abu Bakar kulon gak ada data beberapa ayat sing ketika Nabi khataman itu diulang-ulang. Nah Nabi jadi waqtin tu'adzibhum fa innahum ibad. Nah Sayyidina Utsman apa? Jadi ada beberapa sanad ayat-ayat yang diulang-ulang. Terus Nabi itu paling tidak kuat ya kalau baca ayat niku. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika 'ala haula'i syahid. Nah Bapak Riyin kalau anggere makmum sholat subuh sama saya mesti maca ayat surat wasama idzatil buruj. Kalau Riyin ya tidak paham ya pokoknya saya makmum beliau. Tapi akhir-akhir ini nggih santri kula kakak nganti saniki sing pun alumni nggih nak jamaah pas waras akan maca wasama idzatil buruj. Tapi nak do kesusu ya akan maca kulhu ngoten ya terus. Ternyata setelah saya besar tahu sirinya adalah Riyin wong iman itu disiksa. Jadi ashabil burus niku tiyang mukmin disiksa tiyang-tiyang sing duwe jobong boto. Do rokok-rokokan, ngopi-ngopi terus wong mukmin iki dicemplungno. Nek dicemplungno diguyu-guyu. Wa sama idzatil wal yaumil mau'ud wa syahidin wa masyhud. Kutila ashabil ukhdud. Ukhdud niku kubangan api, cara mriki ada jobong boto ngoten niku. Terus digo nyiksa wong mukmin. Nek wonge dicemplungno, sing nyemplungno guyu-guyu. Seneng. Utila ashabul ukhdud annari dzatil waqud. Genine mulat-mulat isum alaiha qu'ud. Sing nyiksa iku nggo-nggo ngakak-ngakak. Wa hum ala ma yaquluna bil mu'minina wusyud. Nyiksa nak ora roh matine kejet-kejet ora lega, gak kurang ajar. Dadi dekne yo ora kudu roh kejet-kejete. La wa ma naqum minhum illa yu'minu billahil azizil. Iku jenenge kula dawuh Bapak. Saiki kowe iman, hafal Quran dikai dhuwit. Kowe ngalim ana wong ngekeki dhuwit. Dhisik iku wong ngalim disiksa, wong iman disiksa. Mulane kiai saiki kecangkeman wae elek-elek kiai. Dulu kita iman itu disiksa, dulu kita ngalim disiksa, dulu kita benar. Kowe saiki gak. Kowe jajal ngalim istiqomah jamaah. Wiridan dadi mursyid nek ora dhuwit makan. Kita sekarang kesalahan kita ini diuangkan. Yo ora elek nek elek ora, minimal tahu diri kan. Dulu kita saleh itu disiksa. Saya kena saleh dadi dhuwit.
Itu sirine kenapa saya menghindari tamu, saya dapat banyak ketemu jenengan karena sak goblok-gobloke kula cek kepengin ikhlas. Sak kliru-lirune kula cek kepengin bener. Karena kita sekarang itu tadi. Ki Hamid Pasuruan sing tope ngoten nate nangis. Sowan gurune, kula niku saleh-saleh kula piyambak tak nggo sangu mati. Alim galim piyambak tak nggo sangu mati. Sakniki tiyang nganggo kula niku kaya pangeran. Terus dhuwit kula kathah. Jari gurune, salam dhewe met urusanmu. Jadi intinya orang-orang itu jangan kira Pak Hamid itu senang ya enggak. Nah, saiki kiai sing untuk doa saya udah tidur. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi ini kita harus evaluasi. Bukan enggak haram, enggak haram. Mun nah duwe kok enak mboten haram tak jamin. Tapi tahu diri orang-orang dulu itu iman disiksa, saleh disiksa. Saya kira saleh. Golek wayuane gampang terkenal saleh. Lha iku sing ditangisi para ulama. Riyen sahabat sing sepuh-sepuh sing menangi futuhat termasuk Abdurrahman bin Auf kula gak dari riwayate. Abdurrahman bin Auf ku donyane kena nggo mangan wong sak Madinah saking sugih. Niku diwakafno ning Nabi hampir semua, cuma Nabi tidak kersa. Pas Nabi mun kapundhut, intakola ila rafiqil ala. Sebenarnya saya itu paling keberatan bahasa Nabi kapundhut. Tapi teng Indonesia gelem ra gelem bahasane wafat. Padahal zaman Nabi Sugeng niku ketika beliau diambil Tuhan, bahasa ulamanya apa? Intakola ila rafiqil ala. Tapi bahasa ini tidak populer. Sebenarnya bahasa resminya ahli hadis itu Nabi itu intakola ila rafiqil ala. Karena Nabi terakhir kapundhut itu kenapa ya angel dadi wong Indonesia kok. Ngendikan Allahumma ar-rafiqal ala, Allahumma ar-rafiqal ala. Abdurrahman bin Auf itu menangi futuhat, sehingga dia kaya raya. Ketika kaya raya itu beliau sering nangis. Kula masih hafal teksnya. Dhisik iku iman udah disiksa. Cerita Bilal gara-gara iman disiksa. Cerita Utsman gara-gara iman disiksa. Saiki kita itu famin naman enaat samrotuh. Ini riwayat Imam Bukhari. Sebagian kita sudah nikmati hasilnya. Tambah soleh, tambah sugih. Tambah soleh, tambah sugih. Seperti ini cerita. Di Said Hamzah itu mati ini dicincang, dimutilasi. Said Hamzah matinya tidak sekedar mati loh. Dimutilasi sama Hindun. Masyhur kan, disobek perutnya terus diambil loh. Jantungnya, dikunyah-kunyah. Lu wis mati ini dramatis ngono apa disarekno. Angger dikai kafan klambi sak kecekele. Dikafani sirahe ketok sikile, angger sikile ketok sirahe. Terus akhirnya Nabi mek nangis ngendikan do'u hadal kafna ala rasi wis sirahe kafani. Wa do'u ala riji al-idkhir. Ya wis saiki sikile dikai alang-alang dadi sirahe dibungkus ngangge kain, ndak kain kafan pokoknya baju sekenanya. Nyuwun sewu sikile ngangge napa? Idkhir alang-alang. Leu dhisik ape mati wis mlarate ngono. Saiki kita wis. Kita sekarang dadi kiai mu enak apa? Ngono dirasani wong kok susah apa. Kita wis dihormati, disalami tempel. Sopo apa kan? Lan kula nggih wedi nek sampean akrab tenan iki bila biasa. Niku sirine kenapa waktu sebab dimati pandai gelang nek tamu sini gak metuhi. Kata lagi yang dengan tamu agak aja. Iku sirine karena mereka ingin menjaga keulamaannya selamat nganti napa? Akhir. Tapi ada semua kiai kayak gitu. Banyak kiai yang milih ramah karena kiai umat Nabi. Kata Mbah Mun, Mbah Arwani kiai ramah. Tapi ya terserah masing-masing. Terserah niat nopo. Nah, kula milih tengah-tengah. Kadang ramah, kadang ora wis parunan ngiling-ngilingan. Tapi mun kula akali lah. Ning kula teng donya di pekerjaan, kira-kira pantes urip. Ya anak bojo kula didik, bojo kula ya ora dinosaurus, ora gajah, dadi mangane ya ora akeh. Tak pikir ngoten, kula riyen dinosaurus sing mangane akeh ngono wae ya kelar urip. Gajah mangane ngono wae ya kelar urip. Meneh wong wedok di warung piring. Dadi yo orang piring ra iso ngakeh mangan sik gobloke kan maksudnya niku. Dadi paham ya. Dadi ikhlas itu harus kita jaga. Dhisik gara-gara iman wa ma naqum minhum illa yu'minu billahil azizil hamid. Mereka itu mendapat siksa hanya karena iman. Saiki karena hal yang sama kita untuk nek tapi saya kecangkeman buangku nih, maksudnya saya kecangkeman itu. Ya gitu, gara-gara ngalim, gara-gara apa, jenazah kok ngarep. Bariku sanggup paling akeh, cek dihormati. Terus disangoni, senyangoni cek meni matur nuwun. Kuwi enak, semuanya dari zaman akhir. Lu ngono cek kecangkeman. Perkara wong mesti di lho, ora ditutuki wong wis ape. Dhisik dadi kiai ditutuki, disembelih. Saiki ku ora disembelih, entuk sithik elas, penting ora disembelih. Paham nggih?
Zaman kiai zaman PKI ya disembelih. Tapi sudah lega dong, males tuh Andorin sempat males jadi satu-satu lah. Tapi setidaknya kita tahu, kalau saat ini paham, mana alumni ini bapak sing sepuh-sepuh kalau kandani napas waras, makmumnya kita ya aku susu mulai sekali-kali mau coba selama idah tidur itu surat kesayangan nih bapak. Mengenai bapak Rian itu jarang emosi, dia pikirannya, nah orang orang hormat kiai, kiai saya kisah nah orang diduduki ini saya jadi kiai kalau diduduki. Zaman Nabi itu orang mana diusir macam-macam. Coba saya Hamzah dimutilasi karena apa? Karena iman kan? Nabi Zakaria dimutilasi karena apa? Karena iman. Hal yang sama kita karena soleh, kita terkenal soleh saya. Ayo Rukin saya ayo diangkat, digosipno jadi wali, nak terus marate berakhir. Ayo, tapi ono gak sing. Tapi nek sing ngomong kula iso lho wong percaya. Masalahnya aku mau bohong kan, masalah. Oh, tapi tak promotekno nonton. Oh, berakhir tetep melarate berakhir. Wong kecelok wali zaman akhir melarate berakhir berlanjut. Berakhir. Lagi sing kita kudu jaga ikhlas. Kowe gedeng ya ora oleh hasud. Kowe setuju ya goblok, wis biasa ya ora. Iku pokoke wiling-wilingan riyen iku wong iman ngalami wa ma ana qaum minhum illa yu'minu billahi al-azizil. Mana pangeran ngenyek wong zaman akhir am hasibtum antat qulul jannah. Walamma ya'lamillahu alladziina jahadu minkum wa ya'lamas. Sebagian ayat luwih ekstrem meneh. Kowe kok nyongkong mlebu swarga. Walamma ya'tikum masalul ladziina qalu min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladziina aamanu ma'ahu mata. Kowe kok nyongkong mlebu swarga piye? Kowe urung tau ngalami kok sing dialami nabi-nabi dhisik lan kaume. Nabi-nabi dhisik mek kaum saking nemene entuk madharat, saking nemene entuk siksa, nganti nabine wae takok mata Nasrullah. Gusti, kula mun nabine jenengan ra tulung-tulung, saking kelene, saking terdesake. Lah kita ora tau ngalami gitu kan. Soleh setahun, wis sakit dalake setahun, sing bebo soleh setahun, nak ra sugih kok diundang. Pemenang nak terus ana wong sing gosipno donga mandi, langsung melejit. Pemenang wae pilkada, melejit meneh. Wae pilek, melejit. Wong kula mbek dukun anak buah kula sing riyen ngaji kula wis sugih mbek kula mergo dukun. Mati disuwani Pak SBY, suwani milak-milak. Kula gurune gara-gara ulama kan si cangkem elek. Ora apa iku, sugih dene. Ulama resikone kan kritik ana caleg sowan calon bupati, sowan kula Gus dongakno dadi. Ya nek cara pengiran muga-muga maslahat dadi nek mboten kersane mboten dadi. Resiko ulama kan dicangkem elek. Akhirnya kan sing nyalami templek males kan. Lah anak sing rodok dukun ana nggih kula jamin, mungkin kula wacana nopo. Entuk akeh wae bangsa sing jawab ngoten entuk akeh mesti. Lah kene ulama ngomong ngono gak mungkin kan? Sing ngomongnya nganggo etikane ulama nggih, maslahat cara syariat nggih muga-muga hati nek mboten ada ora. Ora menarik kan omongan kan. Enggak menarik. Enggak bisa diuangkan itu kan enggak menarik. Kulo sering juga dengar apa? Jenengan nak alime kulo jenengan langit di bumi, tapi nak suge-suge kulo. Gara-gara ki rodok nobek, suge. Mak wiridan kadang disewa teng HI, teng hotel Jakarta. Angger wae pilpres wiridane ning HI. Gak terima musala. Hingga kini masih diyakini mustajab. Kok kapan jatuh aku ora ora. Iku pengeran, wae wiling-wilingan nak kita zaman iman dhisik untuk siksa. Kita untuk ngene iki wis alhamdulillah. Pira-pira kiai ra ditutuki, ora disembelih wis pira-pira dhisik dimutilasi Syekh Hamzah niku. Dimutilasi. Mergo iman jenenge kutila ashabul ukhdud an-nari dzatil waqur. Idzu ma'alaiha. Lan es kecet-kecet diguyu-guyu. Lah mulane sok ben swarga iku ya ana dendame. Wajib pangeran anakno dendam ning swarga iku napa? Wajib. Sehingga wong-wong sing mati ning ngene iki sok ben gentenan kon delok wong-wong pasti disiksa neraka. Wa idza marru bihim yataqamazun wa idza qalabu ila ahlihim qalabu fakihin wa idza ra'awhum qalu inna haula'i wa ma ursilu alaihim hafidin. Fal yawmal ladzina amanu minal kuffari yathakun. Alal araiki yang dulu. Jadi pangeran itu ya pinter tenan. Jadi sebenarnya wong sing disiksa ngono iku diparingi hak dendam. Dikai permadani ning dhuwure neraka. Dijamin selamat ra kecemplung. Paham nggih? Baru diberi catat. Wis kaya kaca pengaman piye ora roh ten dhisik.
Tapi dikai hak guyu-guyu wong sing dhisik nyiksa. Jadi fal yaumal ladzina amanu minal kufari yathakun. Jadi kita tenang aja, sing tau ngenyek kowe guyu kowe melarat. Kowe dikai hak ngenyek dekne pas ning swarga, tapi nek ape mlebu ora ora ya ora. Jadi sapa pangeran toleransi dendam, sok ben wong sing mati ini disiksa iku dikai hak napa? Dendam. Imafal yawmal ladzina amanu minal kufari yathakun. Alal araiki yang durun. Arok iku permadani, yang durun ningali. Soale diatur begitu safety lah, pokoke aman. Wes gak bakal kecemplung ning neraka, kowe tak kei hak guyu wong-wong kafir sing saiki kejet-kejet ning neraka. Kaya mereka mentertawakan Anda saat kowe kejet-kejet ning Uhud. Nah itu juga jalur ke surga. Jadi nak kepengen diobong, kok jalure swarga ora usah ngono iku. Lah umat Nabi mlebu swarga ora usah ngenteni diobong musuh, mok mangkola la ilaha illallah daqolal. Ya, wis penak mun dadi umat Nabi ku penak. Ana kula nak bakas neraka eling Kanjeng Nabi, betapa mudahnya kita untuk menghindari neraka. Fattaqun nar walau bisikin bukan nilai nak tamrohnya, tapi nilai sanut pangeran berarti Anda menjauhi dari jalur. Melani dulani ala amalin yuqarribuni minal jannah wa yubaiduni minan nar. Jaza kanat lahum fi ilmi ta'ala jazaan dadi piwala sawaban wa masiran lan bali marjian tiksikun bali. Lahum fiha ma yasyauna lahum tetep. Kanat ana apa swarga lahum kedhe wong apik-apik wong mutakin fi ilmi ta'ala jazaan dadi piwala sawaban wa masiran lan bali marjian tiksikun bali. Lahum tetep kedhe wong akeh yang dalam jannah mau te apa wa yasyauna kang ngersakno sapa ahli jannah ing kepen apa keturutan khalidina hale langgeng kabeh halun nazimatun hal sing tetep kana ana apa swarga kana ana wa'duhum madzikira kana ana apa wa'duhum den janjine ahli jannah mak perkara dzikira ala rabbi yang atas pengenan sira wa'dan iku janji matulang kan iso dipertanggungjawabno mana kan kena dituntut ya pangeran apian tenan ngene pangeran wis iku janji aku kena dituntut nek ora nuruti mane bener Aisyah wa As-Siddiqah Gusti nak nganti kula mlebu neraka kula labrak neraka malaikat malik sajenengan mosok wong go kalimat la ilaha illallah mlebu neraka sing maring laprek ya sapa lan nek neraka iku aja nganti sing kejet-kejet dadi iso laprek malaikat bareng ana gede kejet-kejet kan gak sempat to laprek pokoke jan neraka medium tinggi lah sing dengan itu sing iso laprek bareng dadi ala rabbika wa dan janji masulan kang den iso ditakokno mesti dimintai pertanggung jawaban janjine Allah ngene iki yasaluhu takok utawa jaluk ing hadal waqt sapa man wong wida kang dijanji sapa man bihi lan hadal waqti Rabbana wa atina ma wa'atana rusulika Rabbana tu pengiran kita wa atina kula aturi maring panjenengan kita mak ing perkara wa'ata kang janji panjenengan kita ala rusulika ing atase utusan panjenengan atas alu utawa jalukna hu ing wa'at lahum kedua ngake sapa malaikat rupane malaikat ndonga kanggo ngapik-apik Rabbana wa adkhilhum jannati adinin allati wa'atahum wa man sholaha min abaihim satru. Jadi intinya kita itu enak. Terus niki sebagai apa? Kalau nginjang insyaallah boten ngaji, terus kalau malam Selasa boten ngaji, terus hikam biasa ngaji hikam kalau ngaji nginjang napa? Seneng nginjang. Iki kula mun napa? Pas badhe acarane bapak kula. Di kula pesen nggih, pokoke agama niki gampang. Kowe ra njaluk sepuro, wis njalukno sepuro mek para malaikat. Alladzina yahmiluna al-arsya wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lil ladzina amanu. Rabbana wasi'ta kulla syai'ir rahmatan. Jadi kita niku wis enak. Malaikat ning langit bumi rina wengi njalukna sepura wong sing iman. Mulane sing penting iman kita ini kita jaga. Angger iman mbok jaga iku dengan sendiri niku ora niat donga wae malaikat donga. Ini dongane malaikat teng langit bumi dongane wong sing iman. Mergo kita iman wis aneh, mulane kula mboten pati seneng nek wong mukmin sering donga ora pati seneng. Sing penting ngaji. Dengan ngaji ku imanem tambah. Nek imanem tambah malaikat langit. Mergo malaikat ku roh imanem wis wong aneh tenan. Wong ora roh pangeran langsung kok iman. Ora roh swarga neraka langsung kok iman. Mane masyhur teng hadis sahih. Malaikat dinyek lah mbek pangeran. Kowe iman kene apa? Wajar kowe roh aku roh swarga neraka. Tapi nek wong-wong iku gak roh swarga neraka. Kok iman? Jadi iman kita mbek malaikat hebat iki. Hebat kita wong ora roh kok iman. Mulane malaikat akhire kebebanan kon ndongakno wong sing iman padahal gak roh. Sing ndongakno ora malaikat papan bawah alladzina yahmiluna al-arsya wa man khalahu malaikat
Hamalatul apa? Malaikat papan atas. Dungo ben kita di sepuro dosane. Di sepuro. Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan ilman faghfiril ladzina tabu wattabu sabila kawaqihim adzabal. Jadi kita didongakno. Sebagian dongane waqihim sayyi'at. Jenengan jogo tiang-tiang saking mlebu neraka. Wa man taqis sayyi'at yauma idzin faqat. Niku nak sekedar iman. Ketambahan jenengan ngalim wis ora usah istighfar wis ora apa-apa. Sak donya jalurna sepuro. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta al-khitan fil bahr. Wong alim ku sak langit sak bumi kabeh ndongakno wong alim supaya disepuro pangeran nganti iwak-iwak ning. Tapi tidak ada alim barang repot ana iku malah tambah repot. Tidak repot kan yo. Repot kok wis lemes ana syarat alim wis tidak repot. Lan kok jogeman niru wong alim, Gus kok jarang istighfar. Yo tiru aku semantep dijalukno sepuro. Wong sak langit bumi khatal khitan. Jadi ingatan ceritanya, tapi sampai rasa. Tapi ini cerita hadis sahih. Suatu saat ada halakoh di masjid. Yang satu bakat halal haram. Wah ini haram, ini halal, ini carane tawaf sing bener. Ini carane tawaf sing salah, pokoknya bakat ilmu. Yang satu yang masjid itu itikaf mendungo, ya Allah, kalau paling ingatan, ya Allah paling ingatan. Ketika Nabi masuk masjid, Nabi dengar semuanya yang ini yatakalamuna fil halal wal haram, yang satu yatuna kok. Tapi aja tiru aja lebok ati lho niki kula mau cerita. Senengane kok tersinggung. Kok cah cilik wae. Nabi ngomentari, kullun ala khairin, semuanya itu baik. Mergo iktikaf kemungkinane loro, sing sitok ndonga, sing sitok bagas napa? Tapi amma haula fayatuna wa ta'ala insya ajabahum wa illal mana. Mereka itu hanya berdoa, ya tepak-tepakan, nah Allah ya kersa nyembadani, nah ora ya ora. Tapi wa amma haula fayu'allimuna nas al-khaira. Mereka itu orang-orang yang mendiskusikan kebaikan halal haram. Wa inna ma bu'istu ma'aliman, aku tugasku dadi nabi yo mulang halal haram. Akhirnya nabi bergabung sing mulang. Lah nek wong alim tenan iki nyuwun sewu ya rada ati jarang wiridan perkarane wis bingung. Paham ya? Jadi kalau ana aku, senane kok anut wong alim. Maksudnya nek kula rapati wiridan aja ento, senane kok Gus Pak ora tau wiridan cangkem, ora tau wiridan lan pengiran terus. Senane kok anut sing gampang. Paham ya? Jadi Nabi akhirnya gabung. Lalu kula ngrasakno tenan. Kula ngrasakno kasus toa. Ka'bah yo kotak. Segi 4, sepakat ya Ka'bah segi 4. Terus Hajar Aswad itu sanggup ae cara mriki sisi napa. Cara nyontokno Jawa paling gampang apa? Sisi wetan lor apa lene gitu. Gak cara wong perasaane wong Jawa. Wetan kidul apa lor? Kidul wetan. Padha ora ono menane kono bingung. Tapi wetan sepakat ya? Tenan ta ora? Tenan. Lah itu kan ada orang yang lebih dramatis, tapi tawafe rasa. Sing dingin-dingin saja malah nopo? Barakai ilmu be ora ilmu. Begini kan syarat sahnya tawaf menurut semua ulama nih. Dari Hajar Aswad itu kan jailan al-baita an yasari. Jadi posisi Ka'bah harus di sisi kiri kita. Paham ya? Jadi kamane Ka'bah harus di sisi kiri. Di sisi kiri kita. Jadi muter dan posisi Ka'bah benar-benar di kiri kita. Kata Fathul Mu'in juga kata Ya'anatul Thalibin yang dikarang Said Bakar Sato, seorang Said alim. Niku putune wonten sing urip teng Sedan ngene. Said Habib Bakar Sato ndek kakak jenenge Umar Sato, ndek anak jenenge Abdullah, ndek anak Said Hamzah sing dikholi terbesar teng Sedan niku putune sing aran nopo? Ian, putune kakake. Ini daerah kula akeh wong alim, si alim-alim wong Mekah uripe teng daerah kula, mboten teng mriki. Yes. Nah, kene kan nyewa ono gampang to ini kono pemain transferan. Makanya ini pertanyaannya, jika ada orang dramatis menjadikan Ka'bah bena sodrihi, saking dramatisnya, itu tidak dihitung tawaf, dia harus ngulang, kalau tidak tawafnya tidak sah. Jadi misalnya Ruhin tawaf, saking senengnya Ka'bah dikeloni, terus maksudnya dadane ditempelno Ka'bah, terus jalan merayap, itu tidak sah, karena berarti Ka'bah ada dari sisi kirinya, tapi pas nopo dadane. Padahal kesannya kan lebih dramatis kan, mergo dempes
Ka'bah. Misalnya dadane fisiknya ditempel karo Ka'bah terus jalan merayap. Itu tidak sah karena Ka'bah tidak posisi kiri. Maka kalau melakukan itu dia harus mengulang yang dia salah atau tidak sah. Mulane tawaf apik sing gak dramatis. Lah kadang wong awam saking dramatis seneng. Napa? Nempelno dodo teng napa? Ka'bah. Sebenarnya tidak harus jailan al-baita an yasari. Jadi kita jadikan Ka'bah tetap sisi kiri kita. Lha iku baru kayak ilmu lah. Zaman Nabi itu didiskusikan napa didiskusikan. Lah ilmu itu cek ditampa ra ditampa tetep Allah seneng. Mergo Kanjeng Nabi tukang mulang halal haram. Tujuane Quran diturunno ya al-fariq bainal halal wal haram. Mulane kula nu jarang. Tapi kalau nak ngaji khatam mriki gitu, ngiling-ngilingan itu itu penting. Tapi aja sering ngiling-ngilingan, yang penting ngomong halal. Sudah sampai sebenarnya halal haram didominasi tiang-tiang liberal, tiang-tiang ada halal, ada haram, tapi ditaftaru ala wahil. Tapi kita tidak memang ngomong sering. Jadi kalau nu suwon tenan, jadi bakat ilmu penting. Lah anak wong alim bakat ilmu tenanan, terus ikhlas. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta khitan fil bahr. Wong nak ngalim tenan ikhlas iku sak donya langit bumi ndongakno nganti iwak-iwak ning. Nek ora usah niru wong alim sing jarang istighfar kene, itu istighfar dhewe. Senane kok niru. Jadi tapi ini giling-gilingan. Ini karena tadi kadang hukum niku mboten masuk akal mestinya cara teori kan sing dempesno dadane nek Ka'bah luwih sah mergo dramatis. Tapi ternyata sing sah sing jailan al-baitan apa? Aliasa. Iki sing muter. Paham ya, dadi kula suwun kok wong alim ngomong terus sing ana sanate tok Rasulillah ngeduin rokok itu cukup sedekah senajan to sithik, cukup sujud. Bukan karena ini melawan neraka, tapi setelah Anda mengikuti jalur itu berarti jalur ini menjauh dari neraka. Berarti Anda harus melakukan qarribuni minal jannah wa yubaiduni napa minan subhanallah wa bihamdihi adada qalbihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada qalbihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada qalbihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada qalbihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi.